Andeni aku ah. Lho kok dikekno mok 2000 bro mau teko kulo konggon mok 40 sumpah lho mak. Ayo. Konggon 40 kok kene kok karek 2000 jajal. Lho korupsi kok awan-awan ya ora. Ngene iki bayangno Pak Darmono lho tulisane tenan nek kandhean ngene iki tek nganggo foto ya ora. Sumpah 40 konggon nggih Bu. Lah lah. Sumpah. Lah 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 lah. Aku nek karo kowe ora ngarai iso modot sumpah lho. Kok lagi ndelok suarane wis. Ape liwate sandalku tak cangking. Ya ta ora, Bro. Kok ngrasakno modot. Liwate sandal tak cangking kok modot. Lah iya, Mas. Aku kudu pipi. Ulah kowe sing kaku wetengeme kok bingung aku sing kaku iki meneng ae kok. Kok ngrasakno ora percaya. Sampun nggih, monggo dipanjenengan. Iya iya iya. Nggih, Mak, engko tak putering nggih. Ibu mengke nggih jogete orjene wis mendhek kok njenengan ngenangi. Nggih mboten nggih. Sak mengke mengke kersane dinekke sik nggih. Ibu iki mengke mengke mengke. Kok malah buranter ngene nggih, Bu. Mangke riyen sekedar kula tak ngetokke penyanyine nggih. Iku ngemiki anake kok, ngudak kok. Oh, udah lah iya. Crop-crop tenan ngemi. Lah wong orjene meneng kok malah banter. Sing kene wae urung ngono ya. Kene Yanti lak pindul caping gunung nek karo dirimu ya. Oke, oke. Lho iki lho mak e turuti mergo oh mak iki mari modot trene nek sing kae lah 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 nganggo mik nganggo mik nganggo mik. Ibu ya mak engke ya mak. Ibu ya sini. Eh? Bokonge? Dia pada bokongku. Mbah, mbah tak tembel mbah piye iki mau. Yanti, Yanti ndek uni, Pak. Nek urung padha sampean gak mendek. Eh, aja ngono. Uniku gak ngono. Uniku ora ngono. Iya. Ora ngono uniku. Engko ra aku wis kuru, kuru gan daging ngono lho. Bar mangan ning ngombe mure kok. Ngawur, sekus sentrat teh. Dilati delok kok nek mau dikek 40 lho kandhan. Kok ngekekno kabeh iki. Lah iku mesti nek jupuk nek iku. Jupuk nek apa? Apa? Degani 40 dikekno mok 2000. Lho kowe iku? Iya. Oh, ya abro. Ngrasakno ngoyo reti wonge medeni kok iki. Aku rong roh marai, Bro. Aku tak kenalan, Cek. Heh. Ya ya. Caping gunung, Mas. Langsung lagu nggih, Mak. Nggih. Lagu napa bawa? Oh, ya lagu ya bawa. Bro, turuti napa? Bro. Napa? Eh, tapi gunung jenggeleng nang lho. Urun pira sampean? Eh, kok ora sakno. Iku mau wis dikes kok iku. Oh, dikes. Wis diwakili, Mak. Lah aku tak kira melu urun ngono kok. 20 ngono kok. Eh, 20. Timbangane mah. 20 ya sak jenggelengan tok berarti. Timbangane mau sing cita rasa mau. 48. Eh, 2000 mau. Aku wae ogah. Aku nginget nawange ya. Yo aja nek disantet lho kowe. Wis kempet weteng tau. Wis tau. Aku santet kempet wetengku ngono lho, Mak. Gelem aku. Piye? Aja isane nyantet mok merongos-merongos kok. Ora iso pasalah weteng. Yo Ti. Iya. Sik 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 sik. Piye piye ape piye? Mama, Mimi, ayo Mi. Ayo tak Mi. Alah alah alah. Kowe ngemiki kucinge mati neh wong. Yo di saben bengi. Yo. Saben bengi. Mantep syuting. Nyawang. Ora sampean ae gene kok. Kowe kowe. Sepira? Nyawang. Terus terus. Nyawang. Terus terus. Terus terus. Lho kok ala apa wong kowe tak kokon kok terus terus. Oh iya. Kowe kok ape terok kok mau ti. Oh lah ra apa-apa ya ya. Kona. Sik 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 sing 2000 mau ndelok ta ora. Lho ngono ya mentala mbelok ti. Mangkel aku. 2000 kok ndelok ngene kok tek. Iya ya, nggih tak jenglengne. Bar iki bobok lho nggih. Nggih. Nggih, nggih. Ya ya api, ayo ya ya api, ya ya api. Mah mah mah. Dik sore dik ora ngaji kene. Ayo, ayo, ayo.
Ayo tiwis 2000 melu. Iya iya jebule ya. Durem lah. Lah titi wong endang gelok kok ngarep kok dhewe. 2000 kok. Mentolo lo ting golek kursi. Rong ewu nang guri keber. Ya gak oleh ngono. Wangkel ati. Aku mboh ya mak engko ya. Sing modot mau lho, aku sadet jek ben kempet aku. Ben njaluk imbah iku. Iya. TLK. Opo iku? Lek. Kok digawani 40 sing 40 balekno sing 2000 dinggokno kok ti. Aku serah model-model ngono iki. Yen memajang rokem gegede nok ti. Among nganggo wis ora sambok konono. Nur janur kuning ya. Rondo rene sing 2000 gen gak patek cetho. Sing nyoting rondo rene tutupi bro. Ya ning kono ae nyutingem ning kono ae wong gen menang 2000 kok pengen cetho yo kok ra tu. Listriknya sak cetitan dari entek ya. Iya bener. Mak iki ben cetha wong sing 50 to ti. Aku iki kok wo tak watuk ketok masuk angin piye ti? Jek klambine coplok tak keroki. Okang. Eh, wangi tenan nang ngene ti. Kembang. Aja tutupi bro saat. Aku kangen no bro. Ramadhan telah ya ti. Bae mata. Guno. Joget 1,000,000, 50 jok balon. Sumpah aku ndek bengi ngipi apa kok ketemu lho ti. Lah ngipi apa? Aku ketok ngipi mususi tapi ketumplek lho ti. Wes wirasat elek iki aku ngono, ketemu 2000 ti. Ora sang ngoyo lahi mripate mrene lho mae. Kae mbok ingetno lapo. Ben nang gure keber. Nangis kulo nangis lho. Cuk. Ayo ora nangis. Cuk. Entah, aku ora pe mantuk kok nggih. Aku ora pe mantuk. Ayo. Napase sing telandung. Karo nyebut ayo. Nyebut apa? Nyebut. Kita nangis sing ngujar-ujari wong. Rasane kok ora kaya mae. Ini senior kulo ti. Oh iya, lu nangis neko lho. Iku ora nangis mergo mbak anu ketulak. Ketulak. Iki ya bahagia iki keluarga besar. Oh iya nggih. Pacit. Sik mong. Lho, anggere aku nembang mbembo merem nek kandhane ya. Pacitan. Keluarga
kurik tenan. Iki lho lho, kabar gembira ijol receh. Kerasan. Lho Pak Darmono mau abene ngene. Receh kuntek lho iki tak isoli. Pirang-pirang ti. Lah tek sing dikekno 2000. Wonge trek ngono ya mak ya. Oh iya. Nek raudan. Pyur-pyur dikepyur banyu. Ora maksud iki kepiar. Oh, kepiar. Mas Kris biasane yo nyawer lho, Pak. Wis iki 300 ngono kok iku. Oh iya iya iya. Kayak biasane nek. Lho iki. Arep mbok jelekno ning kono kene, Bro. Oh, iki didhewekno iki nek ono sing 2000 mau ora modot. Iya iya. Wala wala balung lebi. Pak. Kandhane iki. Rungokno ti, rungokno. Iki ngene pasar lho, sing diliwati ngantek mati. Para kandhane lho. Aja rono ti, aja rono. Wonge ben gak cetho nek perlu antik rene ti. Ben gak ketok. Tek tesenten kae nomba Mas kene digates. Kowe tek ketoke bahagia ngono kita lho. Iya ngeris biar bayaran surat. Wih, dedung-dumano kok kemendeng. Malah urung. Oh, iyalah diingi sing wis. Panas. Ayo tidak jadi panas. Rongewu kok iso jali ke marik-marik lho. Ayo ti panas. Sopo rong kemake modet yo. Panas, ayo ya, latihan. Panas, ayo. Lho, kene sinau basa Jawa. Iki abadi lho. Kowe kowe iso nyinden umur 150 isih payu. Wis mati. Oh, nek menawa wis urip. Oke, tak dungakno selawase. Muga-muga isih dawa umure ngantek-antek uwong. Ben sing penting rak rarang 1000, ya apa ora? Panas udan, panas udan aling-aling caping gunung. Rengewu semangkok, elah ya mas, lole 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 lo. Nadyan wadon sarto lantan inumane banyu. Mas nanggap grupi kita buane cangkem ono piro mas? Bening mae cita rasa nek kersa diaturi tindak rene ti. Monggo bu. Derek nyekar mangi bagia. Balung. Wedi nek mbok takih 40 kok. Wis dibalekno iki. Ya Mas, nek jaman berjuang. Terima kasih.
bisa nyawa gunung.